Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Masuk Akrom bersama beraktivitas pemirsa. Semoga hari ini lancar. Kemarin itu kan aku lihat ada jantung pisang sudah saatnya untuk ditebang. Kan bunga pisang pun rasanya ketok bener-bener tandane pisangnya wis banyak dan kita wis abot wis melengkung nih lho pemirsa. Wis saatnya diambil. Nah, kayak tangguh bahan masak tapi yo tangguh. Lah nek mumpung aku isih duwe stok sop-sopan yo tak masak anakku. Dhisik ana stok pentol separuh ngene tak masakno anak lanang. Memang pas gak tak konten jadi daripada engko bosok ya selak bosok iki wis sebagian mau tak resiki. Terus sarung dadar rendok aku isih duwe bandeng presto kemarin. Aku belanjaku kemarin cuma urung sempat tak gawe lawoh pemirsa. Daripada aku iki yo sijen karo Pak Egis yo soalnya yo Mas yo wis nggone Mas Santo kan sing ngejar Pak yo. Nek Pak malah kadang kalau takon nggowo Mae pas lagi gak pengen masak jantung pisang dadi Pak ora wis nduk nek wis ngene engko tebang yo masak nek kedoyan. Jadi mau tak tulis daripada terbuang sia-sia tuntutnya mending tak ikut misal tak ambil emang pemirsa daripada kebuang sia-sia nek doyan kon nebang pae apa tak masak guys. Tapi rada angel nek gak duwe angkus kita arit. Nek angkut saya khusus nebang-nebang kuwi. Kok angel. Guys ini kan pembersih sawang pemirsa lek tinggo dolanan Jimmy. Terus ini kan pembersih sawang. Semoga berhasil ya pemirsa. Terus dimasak mumpung bisa kena dimasak. Terus nang desa iki nek sak di pekarangan diiciri niku enak. Yes, ayo kita let's go. Udah selak dimasak. Tak buka isik lawange pemirsa. Tak buka isik ya. Iya. Ya.
kok orangnya guys. Ya pemirsa. Ayo kere-kere nang ini kali ini. Pusing. Lagi jangan kena guys. Mulai berapa tuku pacul atau tuku arek itu keterak tutuan liyane ora situ. Jeneng rumah tangga semua. Percaya masan tok guys itu dia. Itu kita jalannya. Jeneng wong merintis ya ora padha. Yeng iki ora ana. Tebang ora apa jajan aku pusing. Pusing masan. Ini guys. Ini sampai sini. Kena ya wis masih jadi masak ngono gara-gara untuk pedang ya nek buat mangan ora barbar guys rasakno aku yo mang keselak anu dhewe bisa iso sampai koyo ngono ya tapi iki kadang-kadang dengku pencahayaane nganggo ngawur karepe dhewe sudah jadi tak oseng aku seneng perosengan santen yo orang bendino mari wis umur 20 luwih pemirsa ya urip di zaman saiki ya ora lepas kok makanan-makanan sing akeh pengawete juga memang ya ora munafik cuma ya hati-hati wis ngono wae lah ya oke sudah engko tak rebus dulu guys gue man pemirsa nek ora dijupuk engko bosok karepe dhewe dengan dijupuk daripada nganggur masuk keselak ibu kok sak kayak ngono aku jare mbae mbiyen mitose ke dirasani wong iki bendino dirasani kok dirasani nang dunia nyata dunia maya baris ya tak anggap ngono nek misale jeneng wong iki ora lepas ya
tak anggap celengan pahala nang aku ngono pemirsa. Wis to sampai kapak sampai kiamat to. Jenenge wong ki tetep pernah diendoi pernah. Ya siapapun. Awake dhewe ya pernah ngendo wong. Mas saiki ya hati-hati lah ya. Jadi golek sing rada enom pemirsa. Dioseng, bagian kanan tak sayurno bening. Lagi pengen tak barengno ae soalnya bingung masak apa. Terus tak rebus, guys. Nah, jantung pisang ku enaknya dimasak lodeh sama ditumis kuwi. Nek pengen ngulawah ya digoreng crispy bisa. Guys, sudah. Udah tak anu sak ireng. Oke pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya tetap semangat, ojo lali. Dan komen sampai keluarga meskipun nanti kita lanjut lagi. Masya Allah, semoga hari ini menyenangkan. Tetap semangat, ojo lali. Komen sampai keluarga meskipun. Masya Allah, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.